jebul anak-anak Pandhawa ki nadyan ampuh kaya ngapa tetep kalah wong iso Indra Sekti karo si sapa mau. Karo Brahmacura. Brahmacura. Karo Brahmangkara. Ayo maju nek kowe pengen mati musuh Sengkuni iki ora aduh ya. Iki mau apa iki mau? Ora udan ora kok ya ana kilat. Ana bledek nyamber-nyamber. Edan ki sapa iki mau? Oh alah. Ayo amuk-amuk Suramerata Jaya Merata. Iau! Iu. Oh, kowe tale. Alah. Ada yang. Oh alah lele Antasena. Kowe iki cah enom kok ora ngerti tata susila. Ngerti wong tuwa ngadeg ning dalan kok malah bras nabraki. Salah sapa? Mbok yo ngebel sik. Salah sapa mapan ing tengah dalan? Aduh iki dalane umum. Dalane wong akeh. Ana wong ngadeg ora ngerti wong tuwa. Mangerti, Mbah. Piye? Dalan iki dalan ana ing tengahing paperangan. Sien ora mikir tabrak. Kowe ora ngerti ta? Ingkang minulya. Ingkang minulya Arya Suman Patih Ngastina. Kowe ora wedi karo aku? Aja mbok ndel-ndelke. Dupeh kowe patih ing Ngastina. Aku ora wedi. Rangkepa sasra ora mundur. Ayo maju. Maju rene. Ana syarate perang musuh wong tuwa. Syarate apa? Alon-alon ndak ngetekke napas. Perang alon-alon iki piye? Gelem apa ora? Yo, pakune perang, tak turuti. Ora gelem mundur tak anggap kalah. Maju. Tak dis. Awas. Cus. Kiat. Is. Awas. Deal. Dor. Loro apa ora? Oh, sithik. Cek wani apa ora? Wani. Endo nengen, endo ngiwa. Ayo. Maju. Alon-alon lo ya. Aja tenanan. Aku 2 tahun kas pensiun. Awas. Cus. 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 Alon-alon. Alon. Wah, suwen. Ya. Ayo. Oh. Aduh. Wah. Waduh. Nyuwun pangapunten, Paman.
Ya-yaan mripatmu iki. Lah mboten mangertos kok. Patih diajar. Sampun paduka nggih. Palat kowe. Ngaglaw ning papan kene. Antasena. Dasar Pranyata. Syukur wis mangerteni Antasena. Bali takon sapa kowe? Yengsun Prabu Bramangkara Prab kang wis ngayomi para Ngastina ya Kurawa. Prabu Bramangkara. Iya. Yo. Karepmu ewang-ewang patih Sengkuni. Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Maju tak gedheng mustakamu. Tak ontapake nyawamu. Sigra kang bala tumingal atampa samya ngetali ler tatet gleting godha dayang gong manguncang nidhi. Benjang sangat jimijelati nyong daliwus tos tesu rawilaga Maju. Goro-goro, ruhara, gurnita kagiri-giri. Bumi engkah lindumulah, ombak anglunjak anggulung bumi. Tsunami anyapu jagat, akeh leloro, akeh pepati. Apoting patoban paring peling sagung para titah ing jagat raya. Sirnaning retu sirping kang gara-gara nyarengi dumedheling sang ya para punakawan anembang boga sampir Gara-gara ning jagat kasira
yuk. Yo, wah. Ho ho ho. Yo yo yo. Wah, mantap. Apa nih? Luar biasa. Biasa di luar. Adem. Biasa di luar ya adem. Nah, tepuk tangan untuk karawitan RRI Surakarta. Welok. Renyamen Agong. Hah? Renyamen. Semangat. Oh, semangat. Wah, walaupun adem, semangat. Aku ning mburi golek kostum Bagong sing lengan dawa ra enek. Bagong iki klambine ya ngono kuwi. Lah adem banget lho. Ngaturke panuwun kanggem pamirsa. Oke. Sing mirsani langsung teng mriki kalih ingkang wonten channel YouTube Channel YouTube RRI. kalih radio RRI. Nggih. Wah. Sugeng dalu, sugeng amirsani. Ya. Tuku kloso karo tuku tahu. Lah ngopo? Kosek-kosek. Ngopo? Kok tuku kloso karo tuku tahu ki? Tuku kloso karo tuku tahu. Engko nek wis teko nggon kan dijereng karo mangan tahu kan enak to, Reng. Oh, Parian. oh parian. Nah, ora omong kok. Parian to? Parian iki kok tuku kloso karo tuku tahu. Apa kuwi? Penonton dina Selasa kabeh, oh I love you. Wah. Kowe, Gong. Ya. Kowe iki lho parian kok Kowe iya harus ya yo. diwakili adike Oh, yo kuwi. ben kowe dhewe sing parian ndang. Oh. Kowe parian yo. Parian. Parianmu ki apa? Iya, iya. Parian. Parian. Tuku kloso. Wis tak nggo klosone wis tak tuku. Klosone wis tak tuku. Tuku apa ya? Tuku meja. Nggawamu piye? Dijunjung. Adoh lho. Tuku Apa ndek dhuwit? utang sik entuk. Kowe iki ya Angel men to pariane. kowe iki ya lucu, mbok kan lah. parian ah, mbok. Lah saiki nek Alang-alangi nek terus. pariane nek tuku-tuku pernah nganggo dhuwit to, Reng? Lho, kuwi lak parian. Oh iya, ndang. Apa kudu nganggo duit? Oh rasa tuku. Kan ketantemi lho iso. Ojo Lah, to yo. reng-reng galak men. Yo yo ndang, belo dibelo Kat mau isine mau padu. Iya iya tok. ndang parian. Ngerti adine arep parian barang Iya, iya. kudu dicentolani. Meneng, wae. Iya iya ngerti-ngerti. Bener. Ora tak baleni wis Iya, iya. ben adikmu ben parian. Lah, iya. Yo ngerti aku nek salah ki aku ngerti. Kowe iki meneng kok. Iya iya aku tak meneng. Meneng. Bagong ben parian iya iya. Kowe meneng kok iso meneng ora. Hei! Parianku kapan? Ya ndang parian arek parian iso bingung iki lho. Lah aku parian ki omong terus. Liyane kon menang. Suwak lho kuwi. Liyane kon menang. Meneng. Enek-enek sing ngomong di Pamlengi. Tenan lho. iki Seksine aturan. sedaya. Wah, ngger ngomong Pamlengi. Senin Selasa. Hei! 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 Kowe ngopo? Ngomong apa? Rene kok kene lho. Pakku mbok Kamplengi ngopo? Sirine sing ngomong di Kamplengi. sing ngomong sapa? Oh iya. Lah Ambuh ora parian. iya iya parian. Parian sing apik. Para pamirsa, ringgit tiang RRI Surakarta. Wis. Matur nuwun. Parian. Kowe iki kon parian lho. Iki parian apa ngono lho? Aku ora iso. Lho, nek ora isih iki ora iso parian ki ngomong. Mas, pase Aku ben ora dicontoh. iso. Contonono reng. Apa? Parian, adimu kae mana ana contoh. Aku ora seneng parian kok.
Kayak aku mau lho, Reng. Ora seneng. Tuku teri. Buah nangka, buah kedongdong. Oh iya. Ya, apik. Buah semangka, buah delima. Iya. Loro Papat. akeh. Heeh. Buah semangka, buah kedondong. Buah jeruk, buah kelengkeng. Iya, oke men to. 6 iki. Buah durian, buah alpukat. 8 lho. Buah pepaya, buah mangga. Iya. Mas, parianmu ndi? Parian yo Mas. Sing arep parian sapa? Kuwi mau lho buah nangka, buah kedondong. Hah, Itulah nama-nama buah. itulah Aku namanya. wis ngomong aku ra seneng parian, ombokan parian. Wong kok senengane iki lho. No iki njelakakne wong lho, Reng. Lho kok iso? Yo yo, no. Kok iso? Aku manut omonganmu iki remuk lho, Reng. Lho kok iso? Ndek iki ngomong. ngendi? Ndek iki ngomong apa? Ngandani aku apa? Ngandani sing ndi? Truk, kok nek teko lampu merah, nek lampune abang, mandek kok entenono lampune ijo. Lho ya aku bener to. Lah yo, lah aku tanteni aku dikepruki wong akeh lho. Kuwi aturan kok. Nek lampu abang kuwi kon Mandek. Mandek. Tenono lampu ijo. Nah, Aku manut omonganmu lho, Kang. Lah kok iso? Lampu abang, mandek. Mandek. Aku ngenteni lampu ijo. Mbok enteni Tak lampu. enteni. Lah wong Bener, mburi Ki. kuwi do nesu bunga-bunga maju aku dikeroyok dijotosi malan. Kuwi kleru kuwi. Sing kleru kono to, aku manut peraturan lho Reng. Lah iya sik jelasno sing tenanan. Lampu abang, jarimu nek lampu merah Heeh. berhenti. berhenti. Entenono lampu ijo. Ah. Lah aku nang kono ya ngenteni lampu ijo kuwi tak enteni nang kono. Lampu abang kowe mandek. Mandek. Lampu Oh, ijo ijo mbok enteni. Tak enteni nang kono. Lampune ijo mekane tak enteni. Aku nang kono terus ngenteni lampu ini. Kok kowe ra diobong sisan ya? Lah, Piye to? Ki maksude ra ngono. Tekan gareng nek ngakon ngono lho. Ki Kang dijelaskan Kang. Ki iso ruwet iki lho. tegese. Nah, Tegese kuwi lampu abang mandek. Mandek. Ya toh? Lah iya Kon aku ngenteni mandek. lampu ijo. Tak enteni lampu ijo. Lah iya. Lampune ijo mekan, tak enteni. Kowe kuwi goblok kok, Truk. Kok iso aku goblok lah aku manut kowe lho, Reng. Lho, tegese ngenteni lampu ijo ki terus lampune murup ijo terus mbok enteni neng kono. Ya kowe kudune mlaku. nah. Lah pitku piye nek mlaku? Ya Oh iya. karepku ki mlaku ki sak pite ngono lho ditumpaki. Pita bisa mlaku wong roda kok mlaku toh, Reng? Di starter Heeh. terus di lebokke porsenelenge, Heeh. bar kuwi terus digas. Telah mlaku. Glinding bani. Nek glinding bane pite kok piye? Bane glinding rono lah aku mlakuku rono e. Ngene wae. Ngene wis tau e. Nyawamu tinggalin kono, pite diguah ngono wae. Wanyel. Suwi sonan. Mohon Lah, maaf, aku manut kowe kok iso nesu percakapan malam ini adalah salah satu pertingkaian keluarga. Jadi mohon jangan ditiru. Ini adalah keluarga yang kurang Harmonis. harmonis. Jadi jangan ditiru. Ndang paduane. Eh, Aku tak sing jelaskan temen Ora nonton. perkara jelaske. Kowe nek diomongi Kang Gareng ngono piye? Manut ora? Ora? Lho. Wong aku ndengi Kang Gareng aku wis males. Aku lho manut karo dokter ki ra mari-mari ya. kok iso? Jadi ngene, iki ceritane ki rada nganyel ki. Loh, anyel. Rodok rene. Akhir-akhir ya suasanane cuaca ndobo kan ra Ekstrim. penak, ekstrim. Aku rada flu karo mumet. Heeh. Flu. Kowe lara. Heeh. Terus digawa nang suket mas. Kok suket Mas to? Kuwi lho, nggone dokter kuwi lho. Puskesmas. Ganti ya? Gantimu. Heeh, Kan terus? biyen jenenge puskesmas. Iya. Heeh, puskesmas. Terus Aku periksa. periksa. Dia dokter. Ya dokter. Ora, tukang kebun. Periksa dadak tekok dokter. Ya Heeh. dokter. Terus Periksa. Diperiksa. sing diperiksa apa nih? Sing diperiksa apa nih? Sikile. Wong flu kok sikil to? Lah ngopo ki dadak tekok wis genah aku cita flu. Aku ki ben ngerti. Dadi ku nek lara flu ki aku ben paham ngono lho, Reng.
sing ora mudengi kowe. Nek kowe pengen ngerti rungokno critane sik. Nah. Ora gur mbok punggel, Wak. Kapan ngerti? Pokean tekok. Kene. Aku wis diperiksa. Wah, ini agak gangguan. Nggih kok kula niki deg-degan terus niki. Heeh. Mergo dokternya wedok to. Lah kenapa dok dekat kamu aku. Heeh. Mergo dekat karo doktere. Wis. Terus gimana, Dok? Terus diperiksa kon mangap. Mripate ditiliki. Dia apa? Isih ora mripate ngono. Iki aku nek gak dipraktekno iki ra ndong aku ki. Ya, nanti diperiksa kene. Diperiksa kene. Terus Kok deg-degan terus, Mas? Ya, karena ada kamu. karena ada kamu. Iya. Terus lagi kan mangap. maaf. Lah mangap ngono to, Gong? Ning puskesmas ora harus dijembeng ngono ya. Ya dibuka kok ya. Ya ora. Terus? Oh, mosok dokter jebeng-jebeng Terus lambe. mangap. Terus. Wah, ini sakit ini. Nah, ya ini saya kesini tuh karena sakit. Heeh, Kan sakit. ketok. Terus Terus mripate. mripate dicolek. Iki rumah sakit apa tempat kekerasan toh? Lho, aku iki pengen ro. Mripate ditiliki ini lho. Heeh. Iki loro ora. Oh, ternyata rada loro. Ora do lara. Wis, akhirnya rampung terus dikei obat. Nah, ini Mas Bagong obat jalan. Oke. Ini sembuh Mas. Heeh. Kei obat jalan. Terus Mulai. Heeh. Wah, bar madang, leren delok obat iki tak nggo mlaku-mlaku. Wah, dokternya penak tenan. Obat tok kon jalan ngene iki. Edan. Seminggu aku ora mari-mari. Lah terus Kuwi dokternya meh tak goleki iki. lah mergo Lah iki mau obat jalan ki mau. Jare sehari 3 kali aku ngantek. Wah, ngomahku ngantek nipak ngeleng sikil tok. Sik. Anu IQ-mu ning ndi? Ning kene. Yo ning kene. Tegese obat jalan iki ora kowe terus nggawa obat mbok go mlaku-mlaku ki ora ya, Gong. Tegese obat jalan kuwi kowe ki ora. Apa ki ndekos nang rumah sakit ki ora ngamar rumah sakit kowe mulai teko omah kuwi obate berjalan. Dadi Lah, diarani obate- obat jalan. Oh, Ora kok Deng ora. obate mbok jak mlaku-mlaku. Obat kok mbok jak mlaku-mlaku duwe moto apa? Lah obat jalan kok. Kuwe ora parah. Lah sing parah Ora parah. Parah aku dhisik. Ngopo iso? rek? Kowe dem-dem yo, Reng. Aku lara, masuk angin. Oh, sing wingi ke. Awakku Oh, panas. bener. Kok gak Awakku mati? panas. Kok gak mati? Urung. Lah nek apa masuk angin terus mati. Ya mbok menawa. Aku masuk angin. Ah. Aku periksa ning nggone dokter. Ya ki mau sing wedokmu. Ora beda. Oh, beda. Beda. Terus doktere lanang. lanang. Terus Piye? doktere lanang. Tanganmu lho. Terus Ora, doktere lanang. Heeh. Aku diperiksa. Diperiksa. Bar diperiksa aku dikei resep. Resep. Kayak aku berarti. Kei obat. Heeh. Diomongi, Pak Gareng, Iya. niki mengke obatnya dipun unjuk Nggih. 3 kali sehari 1 sendok makan. Wah, iya. 3 kali sehari 1 satu sendok makan. Iya, lumrahe ngono, bener. Aku ya nggih Pak ngono. Iya. Lah aku mulih tekan ngomah. Heeh. Tekan ngomah aku ya mangan kaya Bagong ki mangan tak wareg ki. Ngombe Perlune aku obat. mang ngombe obat. Heeh. Iya toh. Mangan wareg terus ngombe obat. Obat tak keke sendok. Heeh. Tak ombe lek. Sik. Jare satu sendok makan kok glek-glek ping 3. Kosek to, lah kan sendoke gede. Oh. Tak lebokke lek, sendoke tak jijelke. Lek. 3 kali sehari 1 sendok makan. duwe dulur roke. Aku ora mari. Aku malah kritis aku. Lah kowe iki lho Reng, tak omong ya Allah, ya ampun. Hei, iki wis suwek kudune iki Jawa. Tegese 1 sendok makane ora sak sendoke dipanganke ora. Kuwi takaran, ngerti ora? Kudune dokter iki ngekeki tulisan takaran 1 sendok makan. Ora dikeki ngono gur 3 kali sehari 1 sendok makan. Dadi sing salah doktere Mula- wetengku kebak sendok dadine. mula wae aja priksa nang dokter.
penyakit dalam apa anuja. Kudune ning endi? Luwih menake dokter hewan. Nah, kuwi luwih paham kowe. Penak wis. Ora mungkin wis ditekoki utawa mripate dibuka lambemu dibukakno ora. Kok iso? Dokter hewan iki apa enek? Kewan teko arep ditekoki. Kowe lara apa? Moh. Teko ya langsung disuntik, dus wis bar mulih. Dokter Iwan ya. Dokter hewan kuwi. Ora diketek Ora apa-apa. Ora. Mula Lah, kuwi nek priksa nenggone dokter hewan. Engko nek nenggone dokter Iman, engko nah. Heh, Nah. kowe ngopo? Ngomongi kang garing iki lho. Nek priksa aja nang dokter hewan. Nek nang dokter nek priksa aja dokter anu, nek priksa ki dokter hewan ki luwih penak. Mula wi ora mungkin mangani ngoki. Nek nang dokter hewan nah mi menak no. Kena kok malah nang Iki mung gawe-gawe. Cobanen. Ki ora ngono lho. Oh ya ngono lho ki mau. Kok Masa kaya ngono marake ora iso nyuwara. Angon iyo. Nu. Ngono. Ngono ngene ora iya omongan. Masa to, Kang? Anyami. Udan. Ini apa to? Aku karo ning kono. Wes sapa to kuwi? Aku Mbak Ngong. Aku Mbak Ngong. Apa aku dari ini ya? Apa ini sinden? Sinden nih. Ini namanya Mas. Lah kok nek ngending. Pak dak nang. Pak dak nang. Mbok kek nang sinden. Wani ora. Penyakit ki. Ki gune sapa to ngono? Wis Lah nek Rasa dicekel. mbok keke Suwarawati ya engko terus sing nembang piye? aja kek nang Suwarawati. Wis. Senengane kok. Ki suwe-suwe ning kene iso gemblung gak, Di. Penonton hari ini luar biasa. Tepuk tangan untuk penonton. Wah. Bu, tak hitung jumlahmu nek 1.500. Oh. Mosok Gong, Beh, kuwi lho, Gong, penonton sakmene iki kompak. Gong Kok kompak. sak artiku sing kira mataku lho. Lah iki lho penontonnya akeh 1.500. Ning aku cethoki nyawangi, Gong. Lah iki lho 1.500. Sebagian yang ini, sebagian yang omah live streaming karo ngrungokke radio. Oh. Punjul. Lah kok iso? Punjul 1.500 selawe. Semung selawe mbok punjul-punjul. 20.000 kok. Ning aku seneng penonton kene iki. Seneng dituku. Gah, ngopeni sakmene angel. Penonton sakmene Sampeyan iki. rasa digarap. Kowe menteng sik to. Iki lho. Penonton sakmene mbane. Kuwi iso kompak. Kok kompak. Kok iso ngarani?